Mas Lendro, Mas Lentem, Mas Melo. Nggih. Jejer wong telu, Mbak Elisa iki ditakoni. Oh, ngaten. Dikenalke kelawan Pargo Agung ning Desa Sambung kene. Nggih. Bintang tamu yang luar biasa. Wah, lagi ngetren ono YouTube. Betul sekali. Banyak penggemarnya. Banyak penggemarnya. Wis ora tau prei, Mas, cekae. Nggih. Panci lagi iki kok. Bayuk ngantos kesel sadake. Mas Lentem, lanang iki lanang tenan apa wedok tenan ngono coba engko. Iyalah ya. Kaya marang tuamu paling. Terus ketoke halus. Mosok marang aku yo bodine ngene iki. Wong marang tuamu lho sikile kiwa kabeh. Marang tuane bungkuk. Nah iki aku yo gak wani ya, Mas. Masa yo mengkene. Katane tadi maratuane sing kaya ngene terus aku ya apa ya kaya padha kaya maratuamu apa ora takon delok ngono. Ngomong apa? Mosok kowe omong apa? Ketoke po ilate ngepang kok. Mbak jajal melet to, Mbak. Apa iki yo biasa menungso padake kadal po. Menungso iki Iki lho, Mbak. Jarene ilatmu ngepang. Menungso iki menungso masamu. menungso ya ngaturaken wilujeng dalu. Wis mbuh angel dijak omong iki. Kalau aku dong frustasi lho. Aku wis dandan telong jam paling ora dandan ayu-ayu wong lanang tak cedhaki malah mlayu ki piye ya? Nyapa kok telo nganggo jam barang iku lho. Telung jam. Wong lanang telu tak cedhaki malah mlayu ki ngopo? Mbah. Wah. Iya, Mas. Nangkep apa ora, Mas? Wah, mboten maksud blas niki, Mas. Dasane ra nangkep, Mas. Mboten. Badhe niki Bapak Ibu nangkep mboten nggih? Kula setetes-tetes ajar ngangge basa Jawa, mugi-mugi saged ngerti nggih kula karepe napa. nggih. Nggih. Pokoke kaya bantakan Mbah Mutin nggih. Paham ra paham? Nggih. Lah iki. Berarti alon-alon aku ngomong Oh, nganggo nek logate kan yo beda. Iki yo basa Jawa. Basa Jawa. Jawa. Niki badhe tepangan riyen, Mbak. Lah kenalan. Tepang aku jadi tepang aku we kan ditepang aku we di. Bongki kowe. Wis sampean rene nggawa kamus ora? Kamus ora ngau. Basane sampean niku lho. Tepang apa sih ditepang? Apa? Terjemahane ning isor iki lho, Dem. Terjemahane ning isor, Dem. Iya, piye, Mas? Niki menungso planet endi lho, Pak? Lah iya, aku dhewe iki gagas iki lho suarane iki dasare bareng iki ora Iku gerenganmu kok wis tetes-tetes durung. Wah, ya bener nek marang tamu ya ngono kuwi gawene ya, Dem ya. Mak, rabine Mak. Dari Maksudnya apa yang maksudnya aku suruh apa sih? Ini mau kenalan gitu. Oh, kenalan lo bilang dari tadi gampang kenalan itu. Tak kenalin ya. Ketok pantes calang kok kono. Piye? Lah ya. Cocok mboten? Iki kados kula keleh niki ingon-ingon nggih. Betul sekali. Coba digandeng jajal Mbak Elisa. Coba tadi kene. Kowe gandengan karo Mbak Elisa. Aku napa nih sampean? Ingon-ingon. Coba digandeng Mbak Elisa. Ingon-ingon kan kesayangan ya. Kayak rene. Mosok ya dadi asu. Kowe swara apa iku mau? Suara kirek ngono iki. Suarane piye asune? Waduh, ayo pinter. Ya kene. Iyalah pintere. Iku kirek apa asu? Asu nak iki mau. Lah nek kirek piye? Nak kirek iku anakan asu, Mas. Suarane piye? Tenangane Mbak Elisa sing kirek iki mau. Aduh, apik pinter. Lah nek asu? Asu. Wedhus. Iku asu wedok. Iya. Nek wedhus gak iso wedhus kowe. Wedhus cilik, wedhus wedok, wedhus lanang. Cempe. Cempe iki lho. Cempe sing digoreng ana iku lho. Iku tempe. Ya itu. Cempe. Ya. Anakan wedhus. Ya. Kayak gon kartun kalau sontesin. Mas Lendro. Kira cempe Mbak Elisa. Coba nek Wedhus. Kucing. Nek wedhus piye? Wedhus ben dibaros sik. Nek wedhus wedok. Beda. Kaya umume kae. Iku wedok. Wedok. Lah nek lanang. Wedok. Ya. Nah lanang suarane khas. Gitu ya. Sik.
Ketoke keluargamu kok wedhus kabeh oleh. Nek Mati gara-gara wedhuse metu. Masa yo mati? ya soalnya raceto, nek wedhus banci ono. Wedhus banci enak. Piye carane? Coba. Wedhus banci. Piye wedhus banci piye, Mas? Wedhus banci. Paling isane ya wedhus to Coba Mbak Elisa ini Mas ya. Blendro, iki Iya. tes. Dadi bar wedhus lanang terus wedhus wedok, terus wedhus banci. Wedhus banci. Koyo apa njajal dijejer suarane. Mosok iso? Lanang sik. Wedok. Anak-anak. Wedhus cilik. Wedhus cilik. Orang teko Jawa Timur moro rene kok mbok kon suara wedhus. Apik banget Ora cangkemmu lho iso Cangkemmu dhewe. Aku pengen aja ben cangkem iso kayak gitu loh, Mbak. Cangkem pengen kaya ngene iki. Yo pengen. Jeblokno tembok. Monggo lho Bapak Ibu ingkang gadah wedhus wedok niki pun nenten lanangane. Kok sembok tawakne dilungkas iki besar. Ayo, kenalan karo Mbak Elisa. Saya kenalan dulu, tak kenal maka ke saya. Oh. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Mijil saking pundi, Mbak Elisa? Nggih, kula panjangu wonten Yogyakarta. Heeh. Bapak kula seko toli-toli. Lho. Kakak. Oh. Wis mesti nak bapakku duwe kuwi. Iya. Bapakku yo Apa, Mas? Apa maksudmu, Mas? Oh, piye iki ku? Kuwi apa mungkin? Latur-latur lho. Kok lato-lato omong lho piye yo piye lho. Toli-toli, lato-lato. Lato-lato Lah yo pengen toli-toli. Bapak kula seko toli-toli. Nek mak Toli-toli kuwi apa? Toli daerah kowe dolanmu kurang adoh sih. si mlane kene pengen ro. Sulawesi Tengah kono ono toli-toli. Sulawesi to. Iya, kuwi cedhak nggon banyu. Nggon Oh. banyu. Ya toli-toli kuwi cedhak nggon banyu. Nggon banyu. Nggon banyu. Ayo pancen toli-toli yo nggon banyu. Toli-toli. Nek ibu sekolah belu. Lambemu dhewe. Kok lambeku dhewe piye sih Lah, lambelu aku ngomongnya Lah, ya lambelu dhewe. lambelu lambelu Lambemu dhewe. nganggo dhewe Lambelu ki daerah. Tapi Oke lambemu. ora Lambelu ki daerah. Biyen sampean nggih lahirnya di Palu mboten? di metune Metune di Palu. lahir di Palu Loh, lah iki malah aneh. Lahir kok di Palu kok urip jajal bayangne. Pakdeku aku lahir di Palu pakdeku lahir di Biak. Loh, malah di Biak. Walis. Ayo, mestine siset ya. Kabeh Jane sing lanang kuwi lahir di Palu, sing wedok. di Biak. Loh, Budeku lahir di Panggang. malah gosong iki. Kaya ora ngene. Gunung Kidul, wah makanya gue ndelok Google Map iku lho. Panggang Gunung Kidul itu ada Panggang. Lah kene nek di-share lokasi iki malah kleru ning share lokalisasi ae kene. Lah kuwi lho. Ku malah tekan tengah sawah. Kulone pati ngono. Bude iki budene Mbak Elisa iki lahir di Panggang. Ya, tapi ya aku Lahir di gak Panggang ada. kuwi apa ora gosong to, Mas? Budene Mbak Elisa. Daerah iki lho Mas. Jenenge daerah Panggang. Panggang. Kaya iki mau daerah Pela-pelu. bal-balan iki mau. Medini. Nek omahku kan di Kunduran. Kok kunduran apa? Kunduran truk apa kunduran Asli tronton? Kunduran. Namanya kunduran. Nggih, desane kula Kunduran. Kunduran apa? Kunduran Selender. Kunduran Palu mau lho. Iya, kula derek sinau budaya Jawi. Nggih. Sa iso-isone ya Mas. Ya wis omong-omongmu aku dhewe ra mudeng kok so. Lah ya Mbak Elisa iki Mbak Elisa. Oke, Pak. Kondangipun Kapur. derek Mas Seno almarhum. Kayak kula nembe sekali menika ke panggih panjenengan. Mugi-mugi saged sambung terus, Pak. Janji ora larang-larang ya sambung terus no. Lah, mboten lho niki kula sing rego paling mepen jenengan niku nggih dalang payune sae regane ya apik kok ya Lah, kok ngenyang ngerti? wae. Tebih lho Pak kula, tebih. Ajur Tebih lho. Paling mboten nggih nem 5 jam. Sirku ki ngene lho, Mbak. Nah, dadi jenengan ki ya kersane
ada rasa untuk kepedulian terhadap seni dan budaya ini. Ada Terkait rasa, dengan nek kui jelas ada pelestarian. rasa terhadap pelestarian kui jelas. Kui pertanyaannya ada rasa terhadap pelestarian atau Ya. ada rasa padamu? Lah niku biar kowe. Sik. Nyuwun sewu Mbak Elisa, panjenengan biasane nek ditimbali dalang-dalang niku jelas minimal 10 juta. Jelas. Lah niki wau jenengan pinten? Ngono mbok takokno Ya, ora sewu usah lah. takokno. Mboten niki kan napa niki sharing-sharing. Jelas, Nek biasane kaya kula ngeten niki Caca ngeten niki nderekke sinten ngoten niku jelas. Jelas. Kalau wau bulurang nggih sampun ngendika Mas. Nami amplope kali Pak Dalang nggih kula Derek. yang Mbak Elisa panjenengan iki tak aturi 20 yuta. Panjenengan diaturi pinten? Kula. Nggih. Kula. ora usah diomongke Mbak. Dibuka mboten. Ora usah, ora usah. Piantune mboten pati krungu. Bedi to Niki Mas kadalan. Lindro, Mas Lantam. Saestu lah niki. Sik, urung tuntas nih. Dereng tuntas. Kalau wingi Ngirus-ngirus arep tanggal pinten nak telepon kula. Nyuwun sewu Mas Lindro badhe telepon. Oh nggih wonten dawuh Pak Dalang. Piye Bos? No. Tanggal 18 bunderi nggih. Pun kula bunderi tiyang nanggap kula niki pun kula tolak sedaya. Lah terus? Arep melok kene. Lah kok Ngeboti kene. perkara diundakne 100 batal ya milih penjol ya. Waduh, tak niki kok sami to jenengan to. Lah iya. Lah nggih, pokoke titenane niku gampang. Angger dalang niku kaca mripat, awake lemu ora kurula. Niku cetil. Pokoknya nek aku rapopo, cetil rapopo, sing penting ra dinggo dhewe, dinggo kanca-kancane. Kancane napa? Kanca wiyaga. Pendukung 100%. Dinggo kanca. Kanggo kowe apa ora, Cok? Ngono kuwi rapopo Ngono nek dong, dibagi-bagi diluruskan oleh. kanca-kanca yoga kumanan apa mboten? Sebabnya apa dalang iki kok seneng apa iki motong bayarane yoga karo sindeng karo dagelan. Sebab Apa? Nggo ntukokno jarik mbam kretip-kretip. Ntukokne Lah jarik iya mbam ben. kretip-kretip. Mulane kok Perkara niku. mau silau aku. Kula napa niku nonton ki ngarep lho kok enek nganten barang liwat to aku ya Mbak Kakung niki. Serara dereng cucuk lampah. Kok kanggo cucuk lampah barang lho kula nggih kaget. Ring nuwun sewu Mas Lindro, Mas Cih, Lentem. wonten dawuh, Mbak Mas Canggi. Pelot. Aku salut sekali dengan Mbak Elisa. Napa salute saking pintere napa saking Oh murah? mboten. Napa? Ora Mas, ora. Nggih. Mergo dari pembicaraane aku lihat telepon karo Mbak Elisa kuwi, oh nek ngono Mbak Elisa ki cenderung untuk memperjuangkan dan kepedulian terhadap seni budaya supaya tetap lestari. Nyatane lah kono-kono kuwi upama 10 juta Mas karo aku ternyata lah aku yo ora tak nggo dhewe bener Mbak Elisa. Wong aku yo tak iki lho tak wenehke karo pengrawit, sinden-sinden. Disekseni nggih kanca-kanca. Mbah pokoke samenten mengke durane mengke nggih kanca-kanca wiyaga kalih sinden. Lah Iki kok nek mbok- paling ora 2000 jaluken. Eling-eling ya kuwi ya manut to karo Mbak Elisa. Nak pengrawit mau wis muni ora. Heeh. Tapi nak sinden iki lho. Lah, iki mbok menawa diaturke sinden. Sinden sing endi ngono lho? Ibu sing endi? Lah ibuke kabeh ketok Lho, niki Lho. takoni sik. iya no. Nak ibu sinden-sinden iki keduman apa mboten? Sempak kabeh len jawab. Ayo, Boten. jenengan tanggung Hop, hop. Sik nyuwun sewu, kok sempak iki piye sampean ki matur iki? Sempak kabeh. Kompak tur semangat, Oh, iya. semangat dan kompak. Oh, iya, iya. Boten. Banter banget. Yo, ngene lho. Ngene lho Mbak Elisa. Aku Nek gak presiden ki pancen wis tak kandhani kabeh. Oke. Wis tak kandhani kabeh. Upama nampa ya tak kandhani ora kon nampa. Ora kon nampa akeh ngono kuwi ora. Ning sejatine ngene Mbak iki upama aku ya terus terang. Wah kandhake karo kru kabeh. Upama iki tanggapan cilik ya tak dom cilik. Oh ngate. Oh gandeng iki tanggapan gede ya tak dom cilik. Komitmen niku pun komitmen. komitmen Mas. Jelas. Sae niku. Sae napa sae? Sae, monggo budal kemawon. Masih budal layangan lho. Oh, mboten kok, mboten Mbak Elisa. Niki Kula kan nggih. Nggo gojek mawon. Engko nek dikira tenan wong pancen tenan. Ora. Mboten. Ora ya. Pancen boten. Kayak guyon. Pak Purwito itu adalah seorang dalang yang patut kita apresiasi, patut Nggih, kita contoh. beliau Beliau luar itu biasa. mungkin memperjuangkan seniman-seniman yang ada di bawah, termasuk kita-kita. Nek Iya. ora lantaran panjenengane Wis ngerti Mas Lindro ya. Zaman Covid wah perjuangan aku tak rewangi utang-utang tenan to Mas. Iya. Warung. Sae.
Pun lunas napa dereng nika? Pun lunas napa dereng? Durung tekan saiki. Toh dasare ibu nek sampun tresno Bu Astuti niku tresnane kalih Pak Dalang nggih luar biasa wong ping binten-binten ditanggap terus ora ganti dalang. Lah tapi aku kok lagi iki. Lah, kuwi masalahe. Nah. Urusanmu karo Pak Dalang kok ora dijak wingi-wingi ning Kacek 100 karo mau kowe. Karo penjol mau lho. Penjol 100 saya nukono jam tangan no. Lah mergo ya tarife Oh, ya mboten menika Gojek sawetawis nyuwun sewu Mbak Elisa badhe ngaturaken menapa kali Ibu menawi napa atur pisungsum saking dalem. Nggih Ibu, mbok menawi wonten pamundutan monggo lho Bu Astuti remen wong panjenengane remen wayang. Kula wetang let ketoprak nggih remen tapi kula paling seneng wayang. Seneng. Masa Seneng iki wayang. masa iki mau jamenane nek miramen. Kok miramen biyen. Paling remen. Remen ki seneng. Seneng. Remen to? Ya. Oh remen yo remen. Kene Ya gak gak ngapura ya. Oke yo. Kok saya Mbak Alisa. Nggih, pripun? Niku umpama spesialise panjenengan garap panggung, fragmen kira-kira pripun? Napa nggon lagu-lagu? Nah, iki diduetke karo Mas Lendro Pelok karo Slentem. Derek niki ajeng ngaturake lagu rumiyin napa ajeng langsung fragmen napa? Derek masyarakatipun. Lagu rumiyin. Nggih. Nah, yo karo dipandu Mas Lendro, Mas Pelok, Mas Slentem. Oh ngaten, nggih. Diaturi lelagon riyen. Nggih. Wonten pamundutan mboten, Pak? Mboten? Nggih. Wonten Wonten. Iki wonten pamundutan, Mbak, kala wau, lumantar WA. Napa niku? Nyuwun pangapunten kaya favorite Pasopati Laras sak kanca kabeh. Ya. Apa yo? Iki coba Mbak Elisa, iki nyuwune sesideman. Sak bawane, sak Oke. langgame. Siap. Jare senenganmu ya Dep. Sesideman kok coba digambarake. Mas Lendro Pelok karo Mas Lentem. Nggih. Colongan Mas. Nggih, senenganku kecilik. Ya. Ya, tintingane ya. Wiwitane Mas Lendro, Mas Lentem. Nggih. Nggih. Sebule suarane apik tenan ya. Sae. Kok Oh. gak koyo pas ngomong mang to. Kenapa? Wiwitane tak jane ngono. Lah nyuwun sewu, orang seorang presiden niku dilihat dari skill. Nek Mbak kaya panjenenganipun Mbak Elisa menika sampun S3 nggih. Nembe ajeng rampung dereng ajeng rampung. S3 jelas. Nek sampean estung. Lho, kula es tunggal mon pilek kok, Pak. Kok es telu. Aja melok-melok iki tenan iki saya Iki tenan. Ya. Wis sarjana tenan. Sarjana. Doktor iki bakale. Ora mung Dong apik restune, Mas. ora mung mahir dalang, Nggih. ning pancen suarane luar biasa. Nggih. Ora kok iki ngumpul-ngumpulno ora. Lanjut. Nggih. Sesi-sesi demenan. Heh? Sesi-sesi apa, Mas? Sesi-sesi demenan. Anderek sang peke. Kowe iso ora Dem? Ngene iki. Kowe lek pengen payu larang kaya Mbak Elisa, seorang presiden harus mempunyai skill suara pasuryan apik. Kowe raimu wis elek. Kowe nek ra iso kaya ngene iki sini-sini wong lho. Kowe regamu kacek sithik lho. Aku yo iso. Kowe iki Iso? 550 lho. Kowe iki Embang 550. iso? Nak Pak-pake Wiraswara ki yo kalah karo. Lho, karo sing nganggo jarik kertip-kertip Lho, Mbah Kong e. kaya anu pasar malam. Lah yo tak sawang kok kene malah kaya odong-odong. Klip-klip. Iso ra we? Kaya lampu disco. Kaya Mbak Elisa, nyuwun sewu. Anderek sang peke. Wis kaya iki padha suarane. Masa? Kaya Mbak Kaya Elisa. suara. no. Lho, lha apa kok dengklek? Ben kaya Mbak Elisa. Ya, jajal. Suara wedok iso. Kok iso ngono? Ben suarane kaya sinden, kuat dhuwur, pentit, cilik. Sebab Tiru sinden wayang dalan angin diganjel tungkak. Angine ra brobos, suarane metune cilik. Dadine. Nggih to? Ya jajal. Dadi lungguhe ngene iki. Ganjel luka. Suarane. Luar Apik biasa. banget sih. Luar biasa iki tenan nek iki. Lho, lha apa kok kaya wong stroke? Mas Lentem. Dalam Iki Mas Pelok, Mas Lendro. Iki Nggih. mek dikonteske karo iki cocok ya? Nggih no. Wah, sing nilai sapa? Sing nilai nggih bulurah mangke. Jadi nanti dapat hadiah. aku iki sido tanggapan ning kene apa ora? Gini. Nyusul iki mau lho. Sido. Cecakno lho iki lho. Saja lho Bu niki wonten-wonten gambare,
wonten sepanduk dereng. Masa fotone pelok kalau Srendulur tok. Lah sesuai anggarane iki kowe iki cara bonuse lho. Nek wong telu ya biasane jelas iki bonuse. Omonganmu gak penak lho Mas. Kenapa? Wong telu sing nek foto loro. Aku nyusul dadi bonus. Mas Rindu. Bonus kamangka nak gak akeh. Ku yo rauman Mas. Ora Dawu. dagelan imbo. Lah nggih mbah. Sakne ning omah kan diamu sing wedok. Walah kula dagelan tambur to. Aja kuwatir ki engko arep dituku bulurah. Mesti entuk tambah. Gak oleh mulai tuku bulurah. Tipe anak. Gak. Lah dituku tiga apa? Seret-seretan anake. Ayo kene. Engko gentenan karo Mbak Elisa. Coba kaya ngopo? Ya. Gancel tungkak lho, Wis aja lali. dicekeli apa sih kuwi? Aja mbok cekel toli-toli mau lho ngalihno. Besok tak WA sak gambare. Lah kene. Kok jegok kae iki. Jegok piye iki dehem kok, ben lega tenggorokan. Ya. Kang olabu daya apa ya ke mayu Biasanya ngono barang. Dirungokno komburi ben koyo sinden tenan. Oh iya. Sing kae sing ngrungokne kayak suarane sapa tuh sindene kok suarane agem mesti piantune ayu kae. Suarane kayak sama lengking apik kayak sapa tuh ya. Ayo Mbak Elisa nyuwun sewu gandosan. iki arep ngene kabeh Yo. Aku ngadeg ya iso, Mbak. Ora ngadeg wae. Ya coba di ngono. Coba karo ngono. Kaya ngopo? Ngoten. Aja nganti kalah lho iki. Ya. Nek rego pancen kalah ra apa-apa Mas Rendro ya. Ya. Rego kalah ra apa-apa. Nek swara coba kaya apa iki. cobi nggih Iki lho gak pewenake rego kalah gak apa-apa iki mesti sithik iki. Seniman. wong ki mangkate saka ikhlas dulu mengko Lah. dite teko dhewe lho Ora sing penting tem mriki keikhlasan. Silaturahmi seduluran ke Mbak Elisa. silaturahmi sedulur Mbak Elisa iki diwiwiti saka tenanan Mas. Iya. Ikhlas tenan Ojo pancen. materialis. Kulo tem mriki nggih ikhlas kok sing penting tem mriki golek dulur prinsip dari dulu. Oh iya. Duit ki Duit nomor swasa pira? pikir. Nomor piro? Sing penting kuwi dulur. Dulur. Duit nomor Dadi dulur karo duit abot. duit. Ora cocok blas iki lho. Abot duit to Mas, abot dulur ya basa. Ya abot dulur nak kula Mbak Elisa. Yo, kaya sinden. Sing menehi duit. Yo, monggo Mbak Elisa. awas keblenet lho sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayung Mas Rendro, Mas Sendam. Pelok, Mas Nggih, Lentem nggih. Nggih. ambak panjenengane Mbak Elisa iki dalang. Nggih. Suarane wah nek karo presiden-presiden aku biji pancen di atas rata-rata presiden kabeh. Ketok ning anu mau. Ojo kalah, ojo kalah, ojo kalah, ojo kalah. Tak semangati. Ojo kalah gak masalah. Weh, Mbak. Ujung-ujung mak diok ngene. Ben semangat, ben semangat. Semangat yo semangat lah nak jantungku cepot. Seorang partner kerja support karo kowe iki kudu belas. Jelas Mas. Yo ya abang kok kotak-kotak. Ayo ketok nih Mas. Ya coba. Bismillahirrahmanirrahim. Alah wong Ojo get-getin nah. Mbok karo ngadeg, aja lungguh. Ngadeg. Ngadeg. Oh, coba nek ngadeg iso ora. Ngadeg yo iso carane lho, Mbak. Piye nek ngadeg? Lho, nak Ya diganjel nak tungkak. lungguh kan diganjel tungkak. Ya. Nak ngadeg carane Piye? Sing ganjene Rapet. piye? dikempit. opo? Coba kaya ngopo? No dadak ngono Sing ya. dikempit apa dem? Sesuk tak WA sak gambare. Selendang kuning. Lho ngadeg ya iso e. Sok ketok. Onten anu mboten Bu sabun asah-asah niki koyone rada reget iki nggone kentel. Isi dondong Nek Mbak. kleru. Aku isi dondong. Ape disae diogro-ogro nganggo kasaan. Sithik-sithik. Rasa kempit tak buntonane kaya ban kae lho. Apa kuwi? Kanggo apa? Aja. Kaya ban dikek pentol korek Iki ngene. kok nak mlebu engko ngoyot. Lho, Dadi bonsai. Malah penak no karek ngedol. sik kok ayo kene sini kuliah wae. Yo.
Ayo. Lah apa kok malah ngono iki? Lha apa? Kuwi lho kena. Wis to kene lah. Masa yo karo ngene-ngene. Jare kaya maratuamu mau. Ya. Wis to kene. Tak lempet dhewe. Kang saking wuke. Kok deledek? Lah kenapa kok dadi gedhi? Lah brobos angine. Walah ngene brobos. Nek ora dikempit brobos. Suara kurang permana. Ning wasis ambulan le. Kok iso ngono piye? Monggo dolanan kok. Apik malah kok dolane cah cilik-cilik. Ayo, sing jaman cilikanku teko. Apa jenenge? Watu. Balon ngono kae lho. Kaya watu mbahku ngono. Suarane sing Cangkem apa-apa iso ya. aku ki mbuh. Ayo monggo. Oh yeah. Anggung remarang bendoro Tia Sulistya pijer ngincangake alis. Mbak Elisa kok ora dikempit? Hah? Gak usah, apa dikempit barang. Kuwi wis- Wedok aku wedok. Kuwi wis otomatis remotan. Oh, otomatis. Otomatis. Gak usah dikempit iso ya. Gak usah dikempit. Mbak Elisa. Nggih. Menawi swantenipun ngangge swanten putri, terus nek pas dalang niku rak suarane kudu suarane gedhe, kaya swara dalang lanang. Oke. Nek mangke diimplementasikan dalam suara konten niku bawa saged mangke. Swara cilik terus swara gedhe, swara cilik, swara gedhe saged. Lah, kudune dibrobosno kuwi, Pak. Oh, Ah, ya lho niku. ana untirane biasane. Cilik gede. Ra iso. Ra iso gede piye ya? Nak pengen gede nganu dikum lengo gas, Pak. Lho. Oh dikumlengo. Ngaret apa dikomplong Sing gas. kaya bal bekel ngono lho, Pak. Ya, monggo. Terus tresno sesi demam. Duit karo Mas Lenem iso Mas suarane. Sih. Padha wedoke tem. Heeh, padha wedok. Wedok kabeh. Oke. Nggih. Sing ke mayu yo. Ya. Siap. Lah kempit sik, jelali. Lah nang ngene lan joget piye terus ngene-ngene. Engko ya iso joget ngene-ngene ta, Mbak. Oh iya ya oke lah. Apa nek angel tak talenane ae piye, Tem? Wingi tak bendret arep ucul, Mas. Luweh becik patenono timbang berpisahan.
arep malih lanang iki. Malih lanang. Ya. Nah, ganti. Kanggo barang Malih lanang. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah saisine kowe apa Dangdut ki, Mas. Kayak pongane toto yo. Mesti tak yo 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 Yoswaku aku isih mampu nglateni saku diaturi pamundutane sak bendarane rawuh. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Cara ban ketoprak. Kaya ketoprak. Lah ya, ketoprak Marsudi. Langen Marsudi Rini. Langen Marsudi Budaya. Budaya kon. Ayo ya Nduk Elisa iki. Iya, Mak. Pamundutane para tamu dan diaturi engko sak bendarane rawuh. Lah ya ngono Nduk ya. Iya, ya. Ilermu iku lho. Pokoknya pamundutane ya Nduk dan diaturi nek pokok lagu-lagu diaturi dagelan Nduk ya. Iya, kater bulurah kae lho, Mbak. Iki nek kaya sino prapatan Bangjo. Iki kira mban-mban ketoprak. Mban ketoprak Langen Marsudi Budaya. Tapi ketoprak kono iki. Tapi idumu iku lho, Mas. Ketoprak Purwito Budaya. Lah yo Nduk nang diaturi wis sak bendarane rawuh lakone ora tutuk lho Nduk ya. Iki wis ora tutuk nek ora tutuk raimu lho. Kok iso ngomong pas kene. Lah yo kira nang diaturi nek bulurah ngapuk piye iki jelwan akeh tamune undangan sing rawuh yo pirang-pirang ki lho Nduk. Dor. Aso. Marsudi Rini Budaya. Purwito Budaya niki. Oh iki mbane. Ya. Ayo engko sak sarijine metu karo dandan. Lah iki sarijine. Ayo Nduk. Aja lali jogete sing ngene-ngene. Loh ya. Lah Dek anu ya mban toprak. Ayo Nduk nang teater sarijine wis mutup-mutup ya lho. Ana sarijin cawete anyar bareng. Wis jarike urung lunas mbahmu iki. Kok dodolan kaya ula. Aso. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah isine kowe apa wae aja Luar biasa duet Mas apa iki mau? Mas Lentem kalian Mbak Mas Elisa Lentem karo kali Mbak Elisa. Nek cewek
jenenge sapa ya nek mau lanang iki kan Slentem. Slentem. Slentem kok. Wedoke apa wedoke mau? Wedoke apa? Wedoke ta? Ayo. Wedok. Wujudmu wedok mau lho jenenge sapa? Sing apik sapa? Selentim. Selentem karo selintim ngono. Pokoke aja Aulia. Genya kok aja Aulia. Gede. Apane? Sugeng rawuh kadosipun nika bapak-bapak kepala Nggih. desa saking mriko-mriko. Nggih, wonten saking Kabupaten Kudus. Nggih. Bersama Muspika. Pokok Pimcam. Nggih, Pak Kecamatan Babinsa, Daat. Nggih. Babin Kamtipmas, Sugeng Rawuh, Pak Harslip. Monggo Pak Polisi niki jenengan bedil, Pak. Lah ngopo lho? Ro kancane kok kaya. Oh nggih, nggih. Sembah kasuwun Mbak Elisa. Nggih, makasih Mas. Nggih, lagunya menika ada tasih sesi wonten Demak. request tambahan lagu malih, Mbak. Napa Elisa. melih Napa tembangipun? Pancen kapang sanget Margo Agung wonten ing Desa Sambung menika anggenipun ngantu kelan panjenengane Mbak Elisa. Mbok menawa besok ya ditimbali. ditimbali melih Mbak Benjang, Mbak. Ya mugi-mugi nggih. Amin. Sak dagelane, Mbak. Aku kontennya didhawuhi belum wae kapan. aku mau ditimbali kan. Kenging Didhawuhi. napa? Didhawuhi wae. Mergane pripun to? Mbok nak timbali iki gathukane ora. Nek Mbak Elisa rak didhawuhi karo Bu Lurah, panjenenganipun Bu Tutik benjang menawi kajatan syukuran bersih desa, Mbak Elisa didhawuhi Dawuh kawring mriki. Sok wae ditimbali. Alhamdulillah matur nuwun ditimbali Bu Lurah ya. Enggak. Ditimbali sapa? Allah Subhanahu wa taala. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora apa-apa timbali lah wong kowe budek ae lho. Oh iya iya. Lah kene nek budek. Tapi sing kene budek sing kene krungu kok, Mas. Oh iya iya. Mas Napa? Lentem, Mas Lindro. Wonten dawuh Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Elisa. Nggih. Iki nyuwun sewu pamundutan. Apa niku? Pamundutan kalian panjenenganipun Bu Lurah Kusongsong Agung. Nggih. Oke. Nek garap fragmen saged. Monggo kersane lamane Iki lho, napa? Mas Lentem iki dapuk apa iki? Oh biasane jaran iki. Kula mawon. Jaran kowe. Jaran. Iya no. Lho mau lho, lakone dapuk apa? sing mau lho. Wedokan apa mau ketoprak Oh mbar. Sarbini mau. Lah, Marsudi Rini. Oh Marsudi Rini. Alah mobot melok iki Purwita Budaya. Purwita Budaya. Akhirnya kau bos ketoprak. Kebiar kebiur. Paguyuban, Gebyar gebyar. kebiar kebiar. Paguyuban sandiwara ketoprak Purwita Budaya Jaya. Luar, luar. Mertuane urung to, Mas. Milih dapukane. Dwi sesanti budaya. Sik hop. Purwita Budaya sekali. Piye? Piye? Sik to iki lho ulek-uleke sapa ngantek. Ketongane bentuke kaya gitu ya beda. Amit nggih, Dik. Kok Dik iku lho? Lah untune rung tukul iki. Ngawur Sik sik aneh. Nek biasane Mas Lendo, Mas Lendro, Mas Lentem. Nah, aku apa? Mas Lento anyar iki jenengmu. Ya iki Lendro. Pendru. Ora penjol nih iki Mas Lento. Lakone napa niki? Lakone biasane nek Mbak Alisa iki dijabuk karo roll. Wah, roll iki. Berarti kulino gulung kabel. Iki nyuwun sewu lakone sing gampil mawon nggih. Heeh. Penangsang golek wahyu. Mbak Elisa iki di Ratu Kalinyamat. Kali nyaman. Aku penangsangi, Heeh. Mas Pelok karebete kowe dadi jaran. Gagak rimang. Kok gak kowe gagak rimang ketoke gagak ngono Mas kok jaran to. Ora apa-apa. Lah sing penting kowe melok noprak, kowe pengen noprak apa ora? Ya noprak aku. Lah iya, kene. Masa ya jaran. Gagak. Rong siaran dhisik. Ngaturaken sugeng dalu dumateng para pamirsa sedaya sandiwara ketoprak Purwita Budaya. Ing dalu punika kok piye to? Piye? Wis bar. Wis nyari kok. Badhe beber salah satunggaling Babar. babar salah satunggaling salah satunggaling lempak
to mirsani. Lah apa kok siaran kok purek? Dalange ya purek lagi salah setunggaling lelampahan ingkang mawi irah-irahan biasane ngono. Ngeprak nek ra iso, ora tau nyarni toprak kok. Ayo. Sana. Matamu iki lho. Kok dagelan kok mripate PC iki lho. Biasane sing mentol ku sing digo nuthuk lho, Mas. Ora mesti. Ora aku mau piye sing dituthuk sing di Mas Rendro. Sing bunder. Sudah sing Malah sing. Yo ora krasa lho nutuke kene mripatmu ya. Masamu iki bak lah ramune to. Lah yo. Ora kulino nuthuk iki. Piye, Tru? Duduk tak duduk. Pak ketane. Kowe persiapan dadi jaran. Dadi jaran iso ora? Nyun sewu Mbak Kakung iki sikile jaran kene. Nyun sewu. Lah kalih no. Jaran. Ayo, turuk tak siarni sik. Rinenggo sagungi pakurmatan para lenggah kakung sumana putri sabodan. Jarane ngose nguri. Iki siaran sik. Sesarengan sandiwara ketoprak Purwita Budaya mijil saking Laladan Godhong Kecamatan Godhong Kabupaten Grobogan Bersemi ingin dipun asta dipun sesepuhi panjenenganipun Insinyur Haji Muhammad Purwita Budaya. Siaran. Jarane ning kandang yo gelem. Oh iya. Jumbuh kalian pamurdanipun panjenenganipun ingkang hamangkugati ngersakaken salah setunggaling lampahan penangsang golek wahyu saking Kabupaten Jipang Panulan. Penangsang dipun asta panjenenganipun Raden Mas Muhammad Bagong Slendro seniman saking Ngayogyakarta. Oh yo aduh men. Lho iki ketoprak tenang kok. Gabungan kok. Kali Ngamat dipun asta panjenenganipun Mbak Elisa Seniwati saking Laladan Toli. Jarane sing adoh ya. Buktikan lho, iki Mbak Elisa dibuktikan coba. Pati kok. Dalam kondisi apapun kudu iso. Oh jaran kok melok usul. Karebet dipun asta panjenenganipun Nak Mas Bagus Pelok seniman saking Surakarta Hadiningrat. Jaran lho, Mas. Parandene jaran Sing apik, sing waduh. Parandene jaran saking Australia. Australia kanguru. Australia ku kanguru. Nyapa jaran? Jaran gini. Kok jarane ngene ya? Oke. Ethiopia. Jaran saking Laladan Lorong Indah. Lorong Indah ngendi, Mas? RI. Aku berarti begenten, Mas. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncaraning bangsa sekali mardika tetep mardika. Kebiar Purwita Budaya selalu lancar. Dor. Jaran rahasia bilas sih lo. Jaran. Kenapa? Jaran iso jempolane mau itek iki. Lah ditumpaki yo ngene kene dadi jaran kene. Nggih. Kene mana to? Ambune jarane ngentut. Kowe rasa pola ae. Lah. Ayo. Kowe dadi jaran iso ora? Coba tekek tenan matek iku kok. Ayo Kakak Liman dereke aryo penangsang Kakak Liman. Kowe enak jacok lho. Ana apa? Oleh numpak lho. Wis Mas, gak penak le numpak. Mosok jaran numpake sik dadali awakmu sing ngene. Jaran numpake kok sikile ngawet ngene. Ben gak ceblok, Wis jarane kena hernia Mas, menekno terus. Wis to, kowe dadi jaran. Iki dapuk jari berane larang. Ya.
Mekak ini. Ayo Kakak Rimang dereke Aryo Penangsang Kakak Rimang. Yo. Kalau mangsane ku jaran lanang ngono kuwi. Ayo kene, jaran. Kakak Rimang. Tenanan, sing tenanan. Pikir wis tak weni mangan sing enak kok. Ning opo? Ngladeni aku kok dadak ora iso to Kakak Rimang. Wis kecebra. Siaran kurang ajar. Pak, sik, Pak. Bu Lurah. Bu Lurah. Kenapa? Kula mangke tambahi 20.000 nggih, Bu. Kakak Rimang. Guluku pedhot dilungkas iki. Kene.